Oke, kita lanjutkan lagi bincang-bincang kita dengan tokoh budayawan, juga mantan anggota DPRD Kota Semarang, juga seorang tokoh pramuka, tokoh semuanya ini. Ini istilahnya tokoh yang jarang dijumpai oleh kita semua. Untuk para pemirsa Jateng TV yang ada di Jawa Tengah khususnya, untuk seluruh Indonesia pada umumnya, kita akan lanjutkan bincang-bincang dengan akan kita ulas semua sampai tuntas bagaimana sih pengertian Jawa untuk kita semua, untuk warga Jawa Tengah khususnya, supaya Jawa itu nanti bisa menjadikan suatu kebijakan pemerintah untuk bagaimana nguri-nguri yang namanya bahasa Jawa, untuk para pendidik, untuk para pemangku adat, supaya betul-betul melestarikan, menjaga semua adat istiadat yang ada di tanah air ini, air kita. Yuk kita ulas lagi, kita bincang-bincang lagi dengan Romo Dawud yang senantiasa nantinya akan mengulas semua pengalaman yang diketahui oleh Romo Dawud, akan kita gali seluruhnya tentang kebijakan, tentang kemauan masyarakat, tentang masalah Jawa juga budaya Jawa. Yuk kita lanjutkan. Romo Dawud, ini kita lanjutkan lagi bincang-bincang kita untuk masalah yang nantinya akan kami tanyakan. Apa sih hubungannya namanya keris dengan budaya Jawa? Nggih, Mas Galih sapa para pamirsa Jateng TV kula hormati. Ngrembak babakan duwung utawi wangkingan utawi keris nika salah setunggaling wewujudan budaya. Estunipun mboten namung budaya Jawi ning budaya Nuswantara. Ning ingkang langkung dipun kenal menika minangka saking budaya Jawi. Nah, ngaten estunipun keris menika rak sanjata. Estunipun sanjata semanten ugi kangge perang tanding. Saksanesipun wonten tombak, wonten pedang lan sapiturutipun. Nah, nanging perlu kauningan bilih estunipun keris menika memang minangka sanjata, nanging dateng riku ngemu filosofi ingkang inggil sanget. Mring ngrembak babakan duwung menika, duwung menika estunipun nggih wilahipun menika, logamipun menika, tosanipun menika, tosan ajinya nggih, kawasanan Tosan Aji. Tosan nika wesi, aji menika tegesipun dihargai, diajeni ngoten. Dados wewujudan tetelaraning budayan ingkang wujud tosan lan dipun aosi, diajeni rapriyane lajeng sinebat Tosan Aji. Nah, kenging menapa dipun aosi amargi ing ngriku ngemu pinten-pinten pitutur. Salah setunggal ingkang sampun kula aturaken ing ajeng bilih setunggalipun sanjata saindenging jagat menika ingkang migunakaken condong leleh. Dados condong leleh menika mboten lajer lurus ngaten, nanging menawi dipun tingali saking ganjanipun lajeng menika radi miring maju condong ngaten. Menika mujudaken pralambang, pralampita lan mujudaken pitutur bilih menungsa Jawa, tiyang Jawi menika tansah ngurmati dhateng asanes kanthi tata cara tumungkul. Nah, tumungkulipun menika kagambaraken wonten condong leleh dhateng duwung menika. Lajeng ngrembak babakan duwung menika wonten ingkang nama dapur, wonten ingkang nama pamor, wonten ingkang nama tangguh.
dapur menika estunipun nggadahi teges bentuk. Nggih. Gambaran. Dados bentuk kacung ngaten lho, upami ngono. Ingkang nama kendaraan kathah to. Kendaraan kathah. Ingkang rodanipun sekawan ngajeng kalih wingking kalih menika kendaraan ning dipun wastani mobil. Lajeng menika kendaraan menika rodanipun kalih ngajeng wingking ngangge mesin menika winastan sepeda motor. Lajeng rodanipun kalih mboten ngangge mesin nika namanipun sepeda. Nika sedaya rak kendaraan. Lah ingkang nama mobil, sepeda motor, sepeda menika dapuripun mobil, kendaraan dapuripun mobil. Cirinipun napa? Cirinipun ricikanipun. Ricikanipun unsur-unsuripun, nggih, rangkaianipun menika. Oh, nek bane papat nganggo mesin, oh kuwi jenenge mobil. Dapur mobil menika syaratipun menawi ngangge mesin rodanipun sekawan ngaten. Lah sami keris kuwi ngaten. Dados wangkingan duwung utawi keris menika dapuripun wonten dapur sangkelat, dapur naga sasra, tilam upih, tilam sari, brojol, lajeng wonten jalak kemawon wonten jalak sangu tumpeng, jalak dinding, wonten kebu lajer, kebu teki, kebu salurung. Kathah sanget. Wujudipun sami kerisipun, nanging ricikanipun beda. Upami brojol menika kerisipun kedah lurus, lajer mboten luk. Lajeng rincikanipun menika tanpa kembang kacang. Lajeng wonten pejetanipun tanpa sogokan. Oh menika upami ingkang gampil kemawon menika sangkelat menika luk 13 kedah wonten menikanipun sanesipun nika kawastanan dapur sangkelat. Lha nika dapur menika kuatah sangat. Berarti ini Romo, untuk pengetahuan dari masyarakat umum, kadang-kadang keris itu ada yang disakralkan, dalam arti selalu bahwa keris itu membawa berkah, membawa ini dan itu, keselamatan dan apa yang bahasa mereka lakukan. Itu bagaimana dengan masalah yang dikatakan mereka bahwa ini ampuh dan sebagainya, itu dari pendapat Romo sendiri, apakah itu benar atau ada rangkaian lain, Romo? Ngaten. Dados ngrembak keris menika sanesipun kalawa tigang babakan nggih. Kula lajengaken rumiyin. Lajeng ingkang kalih pamor menika gambar ingkang dateng wilah. Nggih menika pamor. Menika ugi kathah sanget. Pamor beras putah, pamor udan mas, pamor ngulit semangka, kathah sanget menika. Ingkang menika tangguh menika keris menika dipun kinten utawi diestimasikan pun damel zaman menapa. Keris tangguh Majapahit menika dipun kinten-kinten. Oh menika tosanipun besinya, wajanipun, bajanya utawi pamoripun menika wontenipun nalika zaman Majapahit. Wawinipun ngaten. Menika wastanan tangguh. Lah, magepokan kalih ingkang dados pandangan panjenengan Mas Galih. Krembak keris menika saged saking kalih babakan. Nggih menika saking klebet lan saking jawi. Saking klebet menika isoteri, saking jawi eksoteri. Ingkang kula aturaken kala wau ngengingi babakan saking eksoteri. Dados keris menika wonten dapur, wonten pamor, wonten tangguh. Nika dados sinawang kapirsanan saking jawi. Dereng rembak bakal rangkanipun wonten gayaman, wonten ladrang, wonten wulan tumanggal, wonten sandang walikat lan sapiturutipun. Lajeng ricikan rangka ugi wonten pendhok, wonten gandar, wonten dhateng deder menika wonten mendak, selut lan sapiturutipun. Nah, menika anggenipun meratitesaken mirsani saking jawi. Menika kemawon endahipun boten kantenan.
kaendahan estu. Nah, menawi saking isoteri piyantun ngendikaken babagan daya katiasanipun lan sapiturutipun nyuwun pangapunten kula mboten ngudi babagan menika. Dados kula nggih berkahing Gusti kula ngrimat tosan aji ngaten menika alelandesan kagunan lan kabudayan. Art and culture, seni dan budayanya. Dados bares kemawon menawi kula mboten nggadahi kawigatosan babakan duwung menika nggadahi daya ngaten lan sabeteripun wonten lan botenipun boten ateges kula menika nduwa kula menika napa nolak babakan menika monggo manut kapitadosanipun suwang-suwang menawi menika badhe nganggep ngaten-ngaten monggo menika adek-adek panjenengan ngaten. Nanging adek-adek kula menika mujudaken wewujudan asiling budaya, asiling budidayaning para leluhur. Ingkang kedah dipun lestantunaken. Lah menawi mboten dipun openi dadi apa tayengen telas. Mangke para putra wayah sampun mboten namung dhateng sejarah kemawon, namung saged maos saking salebeting buku bilih rumiyin wonten sanjata Jawi sanjata Nusantara ingkang awujud keris. Amargi sampun sedaya risak amargi boten dipun rimat. Lah kula ngrimatipun menika ngrimat saking kagunan lan kabudayanipun seni dan budayanya. Muri-muri tinggalan nenek moyang. Leres nggih. Dateng keleluri tetilaraning para leluhur. Lah mongko menika Mas Galih. Setunggal keris menika mbok wile menepun timbang. Anu nggih, napa wilahipun kemawon tanpa rangkanipun. Mbok bilih nggih awratipun watawis 100 gram ngantos 200 gram. Setunggal on utawi kalih on. Napa awis sanget keris kok nganti bobote setengah kilo. Nanging perlu kauningan bilih tosan ingkang kangge ndamel kangge mbabar setunggal keris menika saged ugi kedadosan saking langkung saking 3 kilo. Lho, lajeng sanesipun icalipun dhateng pundi? Menika icalipun duk rikala dhateng mbabar pusaka menika. Dening empu menika dipun obong, dipun pipih, dipun napa tempa ngaten. Lah nalika penempaan menika tartamtu kathah materi-materi ingkang mencelat. Ingkang mencelat. Dados saya suda sansaya suda. Menapa malih ingkang dhateng kobar dateng latu dateng besalen. Nah menika migunakaken ingkang nama teknologi tempalipat. Dados dipun panasi, dipun besmi, lajeng dipun tempa, lajeng dipun tekuk, dilipat, dilempit ngoten, tekuk dipun panasi malih benjaman. Pramila wujudaning duwung menika mesti sap-sapan. Lah sap-sapannya kok sampai ngantos 50 ngantos 100 ngantos langkung saking 1 sap-sapan. Berarti ngeten apa? Pembuatan keris itu kan ada di tempat dan dibakar sekian rupa untuk bisa mewujudkan suatu sosok keris. Itu berarti melihat filosofi hidup kita sendiri, kita harus ditempa, harus dibakar sedemikian rupa dengan perilaku-perilaku. Itu bagaimana, Romo? Nggih leres, dados duwung menika ugi saged minangka gambaran gesang. Dados ingkang luk kemawon. Luk menika uriping menungsa ora bakal tansah lurus. Uriping menungsa mesti menggok ngiwa, menggok nengen, menggok ngiwa, menggok nengen sapiturutipun. Nanging punjeripun dumugi kudupipun tekan pucuke menika nggih tetep manunggal manembah mring Sang Maha Tunggal. Nah, dados menika gambaran menungsa ugi. Kalebet ing nalika mbabar menika dipun obong, dipun gejleng, dipun tekuk. Menika ugi minangka gambaraning tumindaking menungsa dados badhe tumuju dumateng dados. Menika kedah lumampah lumantar laku-laku rekaos.
dados endah, dados sukses, dados kasil menika tartamtu lumantar napa lampah ingkang menika mboten enteng. Nggih satriya badhe nampi wahyu mboten wonten ingkang tanpa tapa brata. Sedaya tartamtu ngangge tapa brata. Lah tapa brata jaman sakmenika ing wekdal-wekdal menika nggih wujud sekolah, wujud sinau, wujud meguru. Nika tapa beratan pun jaman sakmenika. Dados tetep kemawon jumbuh kalian kawontenan ninjang menapa kemawon. Nah, pangsul datang duwung menika. Duwung Jawi menika sangkeng kathahipun lan ngemu suraos ingkang kathah sanget. Dan mbok pilih menika duwung menika kaetang estu. Kandel tipisipun, panjang pendekipun. Ngaten to. Menika dening empu sampun kaetang estu. Lah, lajeng menahipun dekaken ngaten saged ngadeg. Menika menggahipun kula, menika sanes keseimbangan. Mahis, boten. Keseimbangan fisik. Minangka pitutur ugi bilih estunipun sejatining budaya nggih keseimbangan menika. Imbanging lahir batos, imbanging pikir ati, imbanging ing antawisipun pangandikan kalian tumindak. Menyatunya antara ucapan dengan perilaku, lesan lan tumindak ibu. Berarti satu keris itu, satu sosok keris Romo. Berarti kita bisa melihat bahwa ini sesosok perilaku dan kehidupan kita sehari-hari ya Romo ya. Betul, leres, nika leres. Dados sasanesipun ugi nggambaraken kawontenanipun gesangipun menungsa, nanging ugi menika ngemu pitutur ingkang kathah sanget. Ngemu pitutur restu. Dados menawi ingkang dipun wastani filosofi. Nah, keris menika ngaten. Menipun tedahaken keris iki bongkote endi pucuke endi. Asring-asring lajeng nyebataken bongkote sing gedhe kuwi, pucuke sing lancip ngoten. Nanging budaya Jawi niku ora ngemong tuwuh. Tegesipun menika ngemong dateng-dateng kadiring tetuwuhan. Tumbuh-tumbuhan. Sing jenenge pucuk ning dhuwur. Ngaten, bongkot ning ngisor. Mongko menawi duwung menika dipun agem, dipun sengkelitaken, ingkang alih dhateng ngandhap. Lah menapa pucuk kok ning ngisor? Bongkot kok ning dhuwur? Lha ngaten ngaten ingkang agem niku pucuk. Lah mosok pucuk luwih gedhe tinimbang bongkote. Lah menika ugi ngemu dhateng suraos bilih. Keris menika mboten wonten bongkot pucukipun. Keris menika mboten wonten wiwitan ing pungkasanipun. Menika minangka gegambaran perlambang wontenipun yang akarya jagat. Menika mboten wonten wiwitanipun dan lan mboten wonten pungkasanipun. Tidak ada awalnya dan tidak akhirnya dalam satu keabadian. Ini gegambaranipun para empu anggenipun badhe wewarah, badhe pitutur. Sabda tama dhateng para putra wayah. Gegambaran kedah manembah dhateng Gusti ingkang akeh. Menika gambaran menika. Keris ora ana bongkot pucuke. Tanpa beda yang akarya jagat menika mboten wonten wiwitanipun, mboten wonten akhiripun. Ya ini dari semua pembahasan keris itu loh. Itu kan tidak lepas dari yang namanya budaya wayang kulit. Yeah. Kita mau bahas dengan wayang kulit yang sekarang ini mungkin banyak dikesampingkan oleh para remaja ataupun orang-orang yang zaman sekarang yang katanya zaman now katanya. Nah, bahkan keris tidak lepas dengan budaya, tidak lepas dengan pewayangan. Untuk mengulas pewayangan itu yang menurut kami sebagai ikut memperhatikan budaya itu adalah suatu kehidupan yang terjadi di negara kita ini, Romo. Itu bagaimana pendapat Romo? Nggih, leres. Dados wayang. Wayang niku rak wewayangan, bayangan. Lah menawi bayangan, wewayangan, tartamtu wonten ingkang nggadahi bayangan niku lho. Dados lalet wewayanganipun nggih wewayanganipun kula panjenengan sami. Gegambaran gesangipun titah, gegambaran gesangipun menungsa.
Dados wonten awon, wonten sae. Wonten panjang, wonten pendek. Wonten ing lebet, wonten cethek. Lan sapiturutipun. Menika mujudaken gegambaraning lampahipun titah. Nah, ajeng kados pundiya kemawon wonten tembungan Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti. Menika sedaya ingkang mimpang sing menang sing kuat sing jaya. Menawi tumindakipun boten leres tartantu badhe lebur dening pangastuti, tartantu kawon kalian kasucen. Lah menika sampun dados jangkaning jagat. Wis sugiya njara langit, pinter sugiya sasat jagat diemperi, sugiya sasat pinter sasat njara langit, sugiya sasat jagat diemperi. Menawi tumindakipun boten leres mesti bakal kelun. Nah menika sedaya cariyos dateng jagating pewayangan ngoten nika. Lajeng dateng pewayangan wonten tokoh menika ugi gegambaraning gesangipun titah. Gegambaran wonten Bima Werkudara sing ora iso basa, sing ora iso ndodhok. Sing nanging mboten nilar dhateng tata krami. Mboten nate ngono. Jlitheng kakangku. Sembahku katur mboten, nanging basaku katur. Tetep ngaosi dhateng sanes. Tetep tata krama, namung mboten saged basa. Nanging Werkudara nate bisa basa, nate saged ndodhok nalika kepanggih kalian Ruci Bathara. Dados sedaya menika tartamtu badhe wangsul dhateng pangwaosing Hyang Akarya Jagat. Dados upami ngaten tuladha malih kangge nuwuhaken raos tresna dhateng bangsa, tresna dhateng negari. Basa Islamipun hubbul watan minal iman. Tresna dhateng bangsa negari menika saperangan saking iman. Nah, menika pun gambaraken wonten Kumbakarna. Kumbakarna niku buta gedhe niku adine Rahwana, adine Dasamuka. Mongko Dasamuka nika ratu ingkang tuhu angkara murka. Nanging Kumbakarna menika nalika brubuh Ngalengka dipun biyuki dening prajurit kethek Anoman lan sak wadyabalanipun dhateng Ngalengka. Lajeng Kumbakarna malah tilem. Dipun gugah dening Indrajit putranipun Dasamuka, lajeng dipun tanteng kalian Dasamuka. Kowe iki piye? Kok malah turu wae? Negara gek kahanan kaya ngene. Jalarane apa lajeng Kumbakarna nyuwun pirsa, jalarane apa? Aku nyolong Dewi Sinta. Garwane Raden Ramawijaya. Ya salahmu. Aku ora mbelani wong salah. Nek ngerti saiki negara diurak-arik karo karo prajurit kethek. Lah menika lajeng Kumbakarna matur dateng Prabu Rahwana. Aku ora mbelani trekahmu, Kakang. Aku ora mbalani angkara murkamu merga nyolong marang Dewi Sinta. Neng aku mbelani negaraku sing gek dibyuki dening prajurit Mancanegara. Aku ora mbelani kamu, neng aku mbelani negaraku. Allah becik iki negaraku. Right or wrong it's my country. Nah ngaten. Lah menika kangge nuwuhaken raos nasionalisme menika basa menika. Pun contohaken dhateng jagating pewayangan. Inggih menika pun contohaken kanthi wontenipun Kumbakarna. Lah kathah sanget ngoten niku. Babakan kasusastranipun, babakan budayanipun, babakan basanipun, babakan iringan gendhingipun, sulukanipun, antawecanipun, candranipun, janturanipun. Menika kathah sanget ingkang menika ngemu suraos nuntun dhateng gesang kula panjenengan dhateng jagating bebrayat, jagating bangsa lan negara. Nah, ini Romo menyangkut dengan bangsa dan negara. Dengan dunia pewayangan
itulah gambaran yang nyata di dalam kehidupan ini. Nggih. Untuk menjadi contoh, Romo, untuk menjadi contoh seorang presiden itu ibarat pewayangan itu siapa, Romo? Ngaten. Dados awon lan sae menika tansah nempel dhateng titah. Ingkang dipun gambaraken dhateng pewayangan nggih ngaten. Upami Prabu Suyudana, Prabu Duryudana Kurupati niku sae. Nanging ugi wonten awonipun. Niku awon, nanging ugi wonten saenipun. Prabu Darmakusuma, Puntadewa, niku kuwi sae rahipun kemawon pethak. Saking boten nate menika goroh. Sae niki boten wonten tatamtu ugi wonten awonipun. Nah, namung menawi presiden kaanggep nika ratu ngoten nggih, ratu. Nggih, sauger sinten kemawon lan dipun gambarken semawon ingkang saged netepi salah setunggalipun saged netepi Hastabrata. Hastabrata, hasta 8 brata laku. Laku 8 perkawis. Nggih, nggadahi watak srengenge, nggadahi watak bulan, lintang, mendung, lajeng nggadahi watak angin, lajeng geni, banyu lan bumi. Nggadahi watak lampah 8 perkawis menika ingkang minasa Hastabrata. Menika menawi ratu estu. Ratu ning pakuning rat estu. Ini kita tarik lagi dengan bahasa ratu ning ratu. Untuk tentang kenegaraan sendiri, Romo, untuk yang selama ini dengan kebijakan-kebijakan yang keluar dari sekarang ini. Kalau di pewayangan itu kita contohkan presiden kita. Kalau di pewayangan itu contohnya siapa, Romo? Kalau di pewayangan. Nggih, menika mboten badhe wonten ingkang persis plek mbotenan badhe. Ngoten. Dados amargi menika dhateng jagat nyata. Menapa dene dhateng jagateng pewayangan ingkang menawa gambaraning jagat nyata. Menika sedaya tartamtu wonten awon saenipun. Dados upami presiden Bapak A, Bapak B, Bapak C menika ngaten. Kewanenane, keberaniannya, kawantunanipun, kekendelanipun, kados umpamanipun kados Prabu Karna Basena. Nanging menika wicaksananipun kados dene Prabu Darmakusuma. Lajeng menika kadangkala nggih sok-sok gegojekan kadidene sinten. Sok-sok nganti kadidene sinten. Dados mboten saged pun gambaraken menika jan kaya iki, menika persis iki mboten badhe kepanggih, mboten badhe kepanggih. Dados iki oleh gampang muring, gampang nesu, gampang iku kaya dene Baladewa. Sithik-sithik muring, sithik nesu. Nanging bilih watak wantu sanesipun kadi dene ratu sanes dhateng wayangan. Watak sanesipun kados dene ratu sanes. Dados boten badhe ndembleng dhateng tunggal tokoh. Dengan sekilas membaca dari sekian apa yang disampaikan oleh Romo Daud pada para pemirsa Jatan, mungkin ada yang belum paham. Cerita apa yang cocok untuk melihat keadaan sekarang ini, bukan carut marut, tapi dengan keadaan yang sangat orang banyak ketakutan untuk melihat nantinya saya begini seperti itu. Cerita yang cocok untuk yang nantinya bisa untuk pagelaran atau bahasa Jawanya ngilangi suker. Itu apa? Nggih, ngaten. Dados saestunipun panguwaos mereka winates. Panguwaos menika winates. Kekuasaan itu terbatas, wonten watesipun. Lah, ingkang boten watesipun menika panguwaos sing rakyat. Panguwasipun kawula alit. Lah mbok bilih menika wancinipun kawula alit ingkang mbangun negari. Pramila mbok bilih upami nggih sinasa mboten mesti leresipun menipun ngangkat mbok bilih nggih
upami kados cariyos Semar bangun kayangan. Lah niki lho. Semar bangun kayangan. Terus kawalet estu nanging menika mbangun negari mbangun malah kepara mbangun kayangan ing estunipun boten kayangan ingkang dateng papanipun Bathara Guru lan sanesipun nanging menika kayanganipun kayanganipun pribadi lan kayanganipun para-para panggraing praja. Lah Mbak Ulih menika ingkang saged ugi kakang ngoten menika gumantung sanggitipun dalang. Sanggitipun kados pundi anggenipun nyanggit ingkang menika jibles kalian kawontenan. Amargi lakon menapa kemawon sagedipun jiblesaken gumantung sanggitipun dalang. Lah menika ingkang mboten gampil ugi nanging tartamtu setunggal dalang lan setunggal dalang sanesipun menika wonten tetembungan beda dalang beda sanggit. Nah, desa mawa cara negara mawa tata beda dalang beda sanggit beda koki beda masakane ra ngaten. Nah ini masalah dalang seperti saya dan mungkin dari masyarakat juga kan tahu dalang itu apa sebenarnya. Kok dia bisa menceritakan sesuatu tapi kadang-kadang perilaku dalang itu tidak diterapkan sebagai dalang yang sebenarnya itu mungkin. Nggih ngaten. Nek kula kepareng matur ya aja jarkoni. Jarkoni kuwi iso ngajari ora nglakoni ya ngaten. Aja gajah diblangkoni iso kocah ora nglakoni. Dados pangangkah ana dalang menika sedemungen guru. Nggih guru. Guru ning sinten? Guru ning bebrayan, guru ning masyarakat. Ingkang nedahaken awon saenipun kawontenan. Pramila nggih langkung prayogi menawi dalang menika mboten namung saged maringi contoh. Lah mboten saged namung maringi patuladan, nanging ugi saged dados patuladan. Tidak hanya bisa memberikan contoh tapi bisa menjadi contoh. Dados pribadipun ugi dipun tata, pribadipun dipun saged dipun tuladening bebrayan, satemah menika saged dados patuladaning bebrayan. Menika ingkang prayogi mbok beli bedahan moncaripun menika idealipun ngaten. Neng menapa saged nggih menungso mboten badhe sampurna. Kados pandangan masyarakat bahwa kenapa sih saya nonton wayang tapi pas guru-guru di dalam permainan guru-guru itu kadang-kadang kami sebagai warga yang suka dalam namanya pewayangan itu bahasanya itu kadang-kadang kita terima itu bukannya malah baik malah jelek loh dengan bahasa-bahasa dilontarkan kotor dan sebagainya. Kalau saya melihat dulu dalam zaman dulu Pak Narto Sabdo itu pakem loh. Tapi sekarang kita cari dalang yang pakem kok sulit ya Romo. Atau mungkin karena budaya, globalisasi budaya ini. Jadi kadang-kadang kita mau ngajak anak nonton wayang kadang-kadang kita malu kalau pas goro-goro itu Romo. Itu bagaimana Romo? Niku nggih no jaman kelakone. Dados dalang menika ra nggih seniman. Seniman nika ugi mbetahaken para pandemen, para pecinta. Lah, lajeng dipun tuntut kalian kawontenan pasar. Engko nek ora ngono malah ra payu. Estunipun kedah nggih menawi kula ngaten, ngono ya ngono ning aja ngono. Ngoten lho. Ngono ya ngono ning aja ngono. Iso kok gawe lucu tanpa saru. Ngoten ta? Golek guyu tanpa saru saged. Lajeng napa dados tetep santun. Nanging menawi menika dipun wadahi kanthi sae, dipun ngendikaken kanthi sae, nggih saged kemawon. Nanging sakmenika kawontenan menika nggih boten nglepataken sinten sarwa instan. Lho, ngrembak babakan pakem kemawon. Pakem menika sunipun napa? Wong pakem niku pirang-pirang kok. Pakem nyekel gapit. Niku wonten pakemipun nek gapit putren kudune nyekel ngene, nek satriya ngene, nek satriya jangkaan ngene, nek nyekel buta ngene, nek nyekel gunungan ngene.
niku wonten pakemipun. Pakem dodokan, pakem sulukan. Niku wonten. Dados kadang kala menawi piyantun menika ngendikan babakan kok melanggar pakem sing endi kedah dipun tali rumiyin. Mungkin dari masyarakat yang pakem yang diartikan adalah cerita dengan bahasa cerita dengan cerita yang runtut. Tapi kadang-kadang di dalam kepakeman cerita itu kadang-kadang diselingi dengan guyonan mingguan dalam sekarang ini. Sering kadang-kadang di dalam tanda kutip banyak saya pernah ditanya anak saya, kok bahasanya kotor ya Pak mingguan, kotor apa sing liyane kuwi. Nah itu yang bahasa itu yang sering ditanyakan oleh mereka. Jadi kadang-kadang kita mau membuktikan bahwa ini loh pewayangan buat anak-anak, tapi pas lingkungan terjadinya kayak gitu loh. Dadi ngaten, estunipun cariyos wayang menika ora kawiwitan jejer ngoten nggih, kawiwitan jejer. Lajeng dipun selingi hiburan limbukan, mlebet lakon malih pun selingi goro-goro. Lajeng bibar goro-goro rampungipun cerita. Lah ngaten. Lah kadang kala amargi sing nyenengke ki hiburan, ngoten to. Banjur limbukane goro-gorone kedawan. Jenenge kedawan menika mesti njur piye carane tetep nggawe swasana bagaimanapun juga dalang itu seniman, dalang itu penghibur memberikan hiburan. Nah, lajeng migunakaken tembung-tembung ingkang kaanggep mboten sae. Ning perlu kawinungan nggih. Ngaten menika esunipun nggih prayoginipun mboten pun agem. Terus nggih wong tembung sing apik akeh kok. Ngaten. Tembung sing akeh sing apik akeh, sing bener akeh. Dadi mboten kedah kanthi tembung-tembung ingkang mboten sae. Soalnya selama ini romo yang kita dengar dengan mereka yang peribahasanya yang sering orang-orang buat kita pokoknya nak nonton wayangan itu bisa jadi tuntunan. Nah sekarang kan tontonan untuk pewayangan untuk tahun-tahun yang sekarang ini itu sulit untuk menjadi tuntunan dong. Ya itu yang kapan sih dalang itu bisa mengembalikan tontonan jadi tuntunan. Nah, ngaten. Dados tuntunan menika wonten pinten-pinten tuntunan. Nggih leres kala wau. Wonten babakan mboten saged dados tuntunan tembung-tembung yang mboten sae. Nanging alur cariyosipun wiwit ngantos pungkasan dados esunipun nek kowe nonton wayang ora kena kanggo tuntunan mergo nontonmu mung mimbukan karo goro-goro kok. Dados mboten lepatipun dalangipun. Ngaten to? Nggih. Dados lah lajeng menawi rumiyin nika bar wayangan mesti ana golek. Ngoten ta? Lah estunipun menika minangka pungkasanipun, punjeranipun, gongipun sak dawaning cerita suka ngarep tekan buriki nek wis aja kok telan mentah. Aja mung kok ning kudu kok golek ana saripati ning cerita iku ngendi. Mboten namung saripatine gojekane le sarune. Lah mongko cariyosipun niku lah pramila menawi mirsani ringgit nggih kedah prayoganipun jangkep wiwit bedol kayon ngantos dumugi tancep kayon saengga satemah ngertos saged madosi oh ngene to jebul ceritane kuwi satriya bakal nggayuh utama lumantar kanthi laku tapa brata godane gedhe lah menika ingkang kedah dipun padosi. Ini terakhir Om. Nggih. Terakhir ini hanya pandangan buat masyarakat buat pemirsa Jatan TV yang mungkin kurang mengenal namanya pewayangan wayang kulit. Wayang kulit itu gambaran kehidupan kita. Kata beliaunya bahwa kalau menonton terus dari Anda akan mengerti apa sih kehidupan itu sebenarnya. Itulah di wayang kulit. Untuk yang terakhir Romo, apa sih harapan Romo buat dengan segala terjemahan bahasa wayang kulit, bahasa klet dan sebagainya untuk kehidupan kita? Apa yang bisa membuat pesan pada kita sebagai warga negara Indonesia juga untuk masyarakat Jawa Tengah
bagaimana sih sebenarnya yang harus kita cermati dan harus kita dalami dengan bahasa pewayangan ataupun bahasa pemerintah yang sekarang ini lagi pandemi, Bang Romo. Lagi pandemi, pewayangan malah hilang. Kan begitu, berarti mereka juga ekonominya juga akan berkurang juga. Apa sih harapan Romo buat para pemirsa juga para pengambil kebijakan, Pak Gubernur, Wali Kota maupun dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan, Romo. Terus ngaten. Kula sangkutaken dateng zaman pandemi menika, zaman pagebluk menika. Mboten pikantuk menika kempal-kempal, rumpul-rumpul, wayang ya ora oleh. Nek samenika zaman sampun majeng. Nyatanipun mugi wonten dalang ingkang daring, ing virtual, ingkang live streaming. Nyatanipun ugi pajeng. Kinaosa pajengipun nggih tartamtu reginipun beda amargi ingkang nanggap nontone kok ngomah saka TV-ne, saka komputere dhewe-dhewe, saka HP-ne dhewe-dhewe. Ini nyatanipun lampah. Lah, dados sampun ngantos wah nek masa pagebluk ngene ora satu mindak apa-apa lah nika kelalen tuh. Kedah tumindak pados cara kreatif bajanipun. Nah, ngoten. Lah, lajeng ngai babakan niku kathah sanget ingkang wah jan gembor-gembor le pidato banter banget. Ayo kita lestarikan budaya, ayo kita lestarikan wayang kulit ning ora tau nanggap. Lah menika Romo. Nah, dados sak menika niku sampun kula mboten kuwatis, mboten kuwatos, babar blas mboten kuwatos kecalan utawi ketelasan dalang. Dalang-dalang ingkang enem, dalang-dalang muda, dalang-dalang lare menika kuwathah sanget. Ingkang kula kuwatos menika kecalan penanggap wayang. Lho. Mulai sakmenika mboten ndamel paguyuban dalang, persatuan dalang niku pun enten. Saking sobi dipun fasilitasi adanya persatuan penanggap wayang. Wah, hebat niku. Difasilitasi. Dipun terus upaminipun kula lurah niku kula nenten ayo saben RT kudu wayangan. Saben RW kudu wayangan. Kula camat saben lurah kudu wayangan. Kula bupati saben camat kudu wayangan. Kula gubernur saben bupati wali kota kudu wayangan. Kula presiden saben gubernur. Lah menawi wonten persatuan penanggap wayang niku sing langka ra niku. Nek perkara dalang akeh pun mboten kekirangan ngoten. Padahal wonten sekolah pedalangan. Wonten. Dateng institut seni menawa wonten jurusan pedalangan. Kursus pedalangan kathah. Sing ora ono sing langka niku penanggape. Nah ini untuk terakhir Romo, terakhir sekali ini Romo, untuk pesan pada masyarakat untuk bagaimana mengatasi pandemi, menjaga diri kita. Sekarang kan banyak depresi, sedikit-sedikit COVID. Pesan Romo buat masyarakat Jawa Tengah apa? Ngaten. Terus para kadang pamirsa Jateng TV ingkang kula tresnani menika pagebluk menika boten dipun suwun, boten dipun ajeng-ajeng nanging boten saged dipun tampik. Panjenengan percaya ya monggo, ora percaya ya sasa wae karepmu wong ora percaya dhewe. Nanging tumindak ingkang dipun perintahaken dening pamarentah. Wujud njagi karesikaning badan, tansah wijik astanipun. Lajeng ngagem masker, njagi jarak ing antawis tunggal-tunggalipun. Menika ora upami dipun lampahi sae. Pramila saking menika panjenengan pitados lan boten masalah. Nanging bilih ingkang dipun parentahaken dening pamarentah menika tundhonipun sae. Nah, menawi zaman rumiyin niku simbah niku dateng ngajeng mesti ana padasan, ana gentong. Arep mlebu omah mesti kudu wiso sik. Kudu raup sik. Nek astunipun kaya ngono dianggep takhayul. Bareng saiki kelakon malah mbahne dioyak-oyak kon wiso sik. Mlebu kon siram sik. Nah, pramila sumangga dipun jagi karesikan, tansah wijik, tansah ngagem masker, lajeng ugi jagi jagi jarak ing antawisipun sok sinten kemawon, boten umpel-umpelan, boten susukan.
Menika ugi ndayani langkung sekeca sajroning badan kula panjenengan. Dados mboten ateges menika menapa pitados lan mboten dateng Covid. Namun menika babakaning sae monggo dipun lampahi sareng. Ngaten mawon kula gampil ngaten mawon. Wong kowe ora percaya ya urusanmu dhewe. Ngaten. Terima kasih para pemirsa Jateng TV yang ada di Jawa Tengah. Inilah bincang-bincang kami dengan tokoh budayawan juga tokoh wayang juga. Jadi semua yang namanya Romo Dawud itu mengalami semua belantikan dari politik sampai budaya. Nanti kita lanjutkan event yang akan datang, kita akan gali terus apa sih budaya Jawa, kita akan babar dalam bahasa Jawa, kita babar semua. Nanti kita bahas masalah gending, demung, bonang, itu apa artinya. Untuk itu kita lanjutkan event minggu depan. Kami Hexa dan Trisno memberikan salam. Jateng TV berkarya membangun negeri.